Tiga juru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Al-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzara idan min adal khalqi. Masalah riya, taqaiqil riya yang ingin sejelas nara kita sekali kata min haidi ulama kedudukan termasuk pamer nih. Minha iti'a'ul maqamat qabla buluya obata buluya lam yudallahu fi idhariya. Wong semangsa iso meparegar Gusti Allah wis wusun ngerti dirokno nopo wis tekan makom Gusti Allah niku makom takarub ngaku padahal durung teko utawa wis teko temenan wis tekan gone tapi ora oleh di omongno lah di omongno niku jenenge malah mboten bareng wong sing ngaku-ngaku durung teko wis muni tekan tekan kedudukan cerak ring Gusti Allah niku malah yo apa bu pikir mani maedahu malah kaling-kalingan rak bakal teko selawase rak tekan kedudukan Allah. Termasuk malih termasuk pamer nggih. Min ha mahabbatu itilah innas anil ibadah wa ghairiha. Seneng nek dingeti manungsa padha iku ibadah utawa ora. Sregep nyambut gawe, seneng nek dileng ganteng, seneng dileng ayu. Utawa rupong ibadah seneng sregep ibadah sholatnya belum apa sholat sunahnya sregep niku niku termasuk riya pamer. Nah menurut Imam Ghazali Imam Abu Hasan Asyadiri malah ngerti minanggari syai'in alal muridin al iksar minal a'mal syariah iku setengah saking luweh bahayane perkara utawa suwi-wiji min Allah risyaiin iku setengah saking luweh bahayane suwi-wiji bahayane alal muridin ngatasé pira-pira wong kang padha ngersakake ngeparek marang Gusti Allah al-iksaru utawi ngekeh-ngekehake minal amali saking pira-pira ngamal as-solihati kang bagus la'allahu tujuane la'allahu supaya mu'ana supaya utawa menawa-menawa murid iku yuh madu dipuji sapa wong sing lakoni ala dzalika ing atase mengguno iksan kena ngamal. Nah, termasuk sesuatu yang sangat membahayakan bagi orang yang ingin mendekat kepada Allah
ingin sampai kepada Allah yaitu memperbanyak amal soleh dikekehno, tapi tujuannya supaya dipuji dilem. Nah ini malah mboten paham, termasuk riak bahaya ini sangat. Itla yasdadu bikasratiha, krana ora bakal tambah-tambah sapa wong bikasratiha kelawan akeh ngamal illa tur dan kejaba nambahi ing ditolak awmatan wa maqtan lan dibendoni pangeran. Semakin akeh tapi tujuannya sing salah lah dilem, niki ora kok nambahi cerak ning Gusti Allah ora, malah nambahi dibendoni Gusti Allah. Ngaten. Termasuk malih deko iki riya tak jelasno, sithik-sithik nang awan lah. Wa min hatarkul amal min ajlin nas, ninggal ngamal krana arahe menungso. Kados dewe iki ngene, kula jelasno nika. Aku wedi nek ngomong nek salat bareng-bareng wong beran iku kuwatir aku nek dilem marai. Tapi orang lakoni, lene pindah nggon lakoni ben sepi ngono. Aku singene ninggal ngamal karena manusa. Ya iku ya termasuk riya. Malah nek lakoni ngamal karena manusa niku dan iki termasuk syirkun. Dawuh bentar Fudel, Syekh Fudel Ibnu Iyad Kondi Fudel Ibnu Iyad, tarkul amal min ajlin nas riya, wal amal min ajlin nas ya syirkun. Tinggal ngamal kok krono arai menuso iku jengene pamer, ngamal krono arai menuso jengene syirik. Syirik khofi nggih. Sing samar. Selajengipun termasuk malih wa min hayyatul amal as-shalihah allati waqa'at fi azmanin madhad. Nyeritano ngamal-ngamale sing apik sing wis kliwat. Zaman sing wis kliwat, pomo kok kowe ndi tau ngamal diceritakno. Terus walam yasur bihadan ila lewatin saking. Tujuane ora krana tujuan sing basa sarak, contone ngaten. Nek tujuane ndek nyeritakno iku lagi not mboten apa-apa. Pomo ali nglakoni perkara apik nulung wong kok. Tujuannya lah di not orang di perkara lah di lem ni gue, tapi nak perkara di not supaya orang dan berarti termasuk tujuan syara. Nek teniki cerita no yo orang apa-apa. Nek tujuannya biway biway dari syarin, niki badan parang. Padahal dari cerita ni, sih di cerita no keapian sih wes keliwat, wes bila. Wis kependem cuma diceritakno neh. Dan nyeritakno niki lho. Niku padha karo nek tujuane salah berarti nalika ngamal rupane iku berarti pamer. Mergo tujuane pas diceritakno niki salah. Padha karo kaya lagi ngamal. Yo ngamal napa wae niku. Sing apik kok di, sing wis kliwat nembe diceritakno tujuan nek nyeritakno iku supaya dilem. Termasuk malih kata singatan umpama iki. Kang kowe disergep ya apa ta? Lah tujuan te ngomong ya apa ta? Aku keset. Niku ora ajane ampek kira. Nek duweni tujuan lah dianggap wong tawadhu niku ya salah. Kang te sok aku dengan. Kang kowe pointere ngono lho. Alah napa sadremo titipan. Omongan ngene iki nek duweni tujuane lah dhewe dianggap wong tawadhu. Lho nggih, wong tujuan kan gitu sih. Nek ancen tawadhu temenan niku oleh. Tapi nek ancen iku minangka lah dielem dianggap dhewe wong sing tawadhu, wong sing adab asor, wong sing sopan. Dianggap ngono lah dianggap ngono. Niki nggih termasuk riya. Amin ngoten niku. Kan kata sih kadang nek di anu dia nyangkal. Lah pinpun pomoke dilem. Kang kita sregep. Alhamdulillah nggih muga-muga diterima to. Alhamdulillah dongane muga-muga iso istiqomah. Ngoten mawon.
ora usah disangkal tapi duwe tujuan liya sing rak napa mboten dingerteni. Samar sih niku, padahal niku bagiane nafsu sing wae lho sing niku bagiane nafsu niku sing lah dianggep wong sing andhap asor, wong sing sopan, wong sing ora sok kemaki, ora kementos. Lah dianggep ngono niku lho, iku lho sing anu. Sing bagiane nafsu. Niku sing salah padahal. Lebih pun yang menikut tujuannya ya anjen. Nek anjen kowe ngono berarti watak aslimu berarti tawadu. Tujuanmu anjen tawadu ya aku berarti watak aslimu tawadu. Orang duwe tujuan lah dilem. Di balik itu iku ana ada udang di balik batu. Nek omongan omongane ngene tapi supaya tujuannya lah dilem. Iki termasuk pamer riya. Angel ngoten iku panci. Bahkan kalau mau kayak gini ada asalnya guyon karo bolok-bolok terus ada uang yang bisa gani gitu. Terus gue temu guyon kamu mbak pedot mergo kerana uang iki mau kerana uang yang melebu ngerti ini wawe termasuk dia dan memiliki wamin hakot ul mizah al mubah medot guyon yang diwenang no. Ida dakhala man yustahya min guna likane lebu sapa wong sing diisini sing diewoi iku ya karo kanca-kancamu ya kang terus ana bledeng mbok bose ya apa sing diewoi terus ra sido tapi krana wong iki mau niku termasuk riya lan pepon terus gecek ora desa pan ya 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 dipedho tapi kok aja krana-krana niku mboten pantes ngalmatute. Krana ora pantese ora krana wonge lho kira. Itu malah krana ora pantes ana wong ora pantes dikenal utawa ana wong sing disegani kok guyon angger ramacem. Itu malah krana wong utawa krana ora krana tata krama beda. Krana wonge karo krana iku tata krama. Ngono iku ya bedane ya angel akhire. Kemarahan gitu macam ini gitu dianggap ria. Terus malah pomo ono wong jenengan ini kumpulan bareng pas ono wong anak kiai ini pomo sing asale jenengan dingklok biasa malah anak kiai ini duping dulu namanya duping dulu khusuk temen ngantuk sebule kecumbro ngantuk. Nambahi ngoten niku ya iku ya termasuk riya niku. Amin. Wa min halan niki dijelasna terakhir niki. Wa min aziyatah nambahi bil itraq ing dalam dingklokake sirah wal khusyu' ila ing dalam khusyu'e li dukhuli ahadin krana mlebune wong suci minal agabiri saking pira-pira wong kan wong gedhe. Wong gedhe iku ora kok lemu ya kan nerbu ra. Wa ghairihim lan liyane akabir. Mergo nambahi inding blok nasirah khusuk itu khusuk mergo ana wong sing mlebu iki mau ana kiai ne ana bose iki nggih termasuk dako ikhriya ente ngati-ngati lambo ngene iki lak nyebutne awake dhewe pas padha karo awake dhewe ngene ing ngene ku kes bener ora ngomongnya awake dhewe. Ya muga-muga ya dislametno. Nek sing jelas-jelas kan kaya ngene ku mau ngamale tujuane liyane Gusti Allah. Jelas niku pamer. Ngeten kados sing ngeten iki ra samar nggih. Selajengipun dawuhipun nggih musannaf niki pun beda bahasan. Wahzar lan wadiya sira. Aidon halimane. Kaya untuk mewedi sangka riya. Min adal khalqi wedi saking larangake makhluk. Aja ngasi pisan-pisan nglarakno makhluk liyan sepadha-padha. Padha rupa penggawe, padha rupa ucapan, padha rupa tingkah, padha iku samar utawa ora
utawa iku jelas samar ya krumu mengane gak terbuping mau ini tenon dong kue wani ngarep ya sengat wani gue sengat ya terus di garap ning buri kira ancam ten bareng ya bahkan andekan sampean kok nanti disalahi istilahnya disantet lah kok terus dibalik no niku balik no niku hukumnya yo haram balik no niku lo haram iku asalnya harus diaru-aru gitu disantet terus balik no niku haram apa mana kok mulai jadi larak no niki podogo gak tau awak podogo lesan ini ambon omongannya sengat atau sidik-sidik plak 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 sidik ke plak kok tangannya kok cengkiling bang sih fa'innahu alasannya ojo nganti ngelarang namah lo didoi fa'innahu karena saat temennya adalah kalau iku minas sumum iku setengah sangking biru-biru racun atau tilatikan maten dia bisa racun gitu inggi wong bijing lah nek wonge durung ikhlas durung ngalamno iku ra sing lebur amal kula sih kula jenengan iki kesae mesti tau krungu cerita bolak-balik nalika bijing akhirat iku ana wong diarani bangkrut ra nggih wonge ku bangkrut bangkrut tegese bangkrut ora di modal sih wong bangkrut itu ya orang yang modal lah modalnya apa ya Dewi itu ya amal itu umur, umur yang digunakan kan ku kebaikan, amal itu lah kuat di jarumu modalmu itu, raksu malikan itu amalmu lah amalmu yang mau nek sok di jalu i ganjarani tak bisa di jalu i, iya iya wong bisa tahu ngeplak wong iki tahu miso iki sata maka de wodo do beka de miso iki ini ngeplak iki ngisik ngisik ya ini dan ya ada dewi dulu sing turun tau anu ini nah ini mau dijalui ini lah ngentek naon sih ngentek na ganjaran ini nah ganjaran ini dijalui saya ngentek akhirnya rakyat keelekane wong sing di tau dilarakno niku ditumplekno ning dhewe. Wong ganjaran wis entek. Akhire diarani bangkrut menane muflis iki. Sapa diarani wong bangkrut nek ya wong niku mau. Ning akhirat ngamale gede-gede tapi tau iso iku nglarakno liyane lah. Terus teko jaluki. Tek. Termasuk melarangnya itu minas sumu milka gilah bera-bera racun sing mateni bahwa Imam Sahlun dawa sobat Imam Sahlun rahimahullah ta'ala dawa Imam Sahlun innama khujibal khalqu alil wusul musyahadatil malakut bisyaikaini saat temennya dialing-alingi sobat al-khalqu innama khujibal angin pestine dialing-alingi sobat al-khalqu makhluk benar-benar di halang-halangi sapa al-khalqu makhluk innaman iku adat tafsir aku batasi dihalang-halangi anil usuli saking iso tumeka maring Gusti Allah wa musyahadatil malakut lan bisa mirsani alam malakut alam malakut iku alam sing boten ketok iki nah alam mulki alam dunya malakut iku alam bangsa malaikat keajaiban gaib alam malakut dialing-alingi bisa ini cuma dengan dua perkara. Jadi sing aling-alingi kula jenengan iku iso nyerak Gusti Allah apa maneh nganti muka syafa dibuka atine tahu kebenaran apa salat iku yo reti ganjarane bentuke salatmu. Nanti dibuka ngoten. Apa poso iku reti kowe dibuka bentuk posomu iku kaya apa? Isane ngene iku mau cuma dengan dua perkara
Lah wong ora iso nganti kaya ngene iku mau, jaran iki dialing-alingi sangka ngoten niku bisa ya ini dengan dua perkara sebab e. Rupane apa? Siji suit toma. Olone panganan. Panganan te oleh ku pemangane. Babe. Olone panganan ngerti ra? Panganan basi ngono ta piye? Ora mboten daharane niki daharan sing mboten halal. Daharan sing mboten halal. Mun kula jelasna dewe ngene iki ya. Dadine sari makanan sing bakale dadine dicampur karo darah, darah niki memompa teng hati, hati niki nek kena niki mangke dadine ireng. Ati ireng. Dan yang pun irang itu jenisnya diarah ini ati atos. Atos itu gak kaya watu, mungkuli watu. Dan itu dipijat di tempat. Ya gak maksudnya atos, ya gak atos ngono. Itu nanti dikandani mencicil mendelik mah. Ati atos itu gak kaya makolah ini kok. Itu gosat gulubul kolbi am yang pak mau dodek. Nalikane wis atos apa kulubul ulubun nasi atine wae wong iku lan tanpa mau dodon maka ora manfaati apa pitutur kandhani ya ora gunane blas ya krungu krungu apa nyelakan krungu ya krungu tapi tidak berbekas sama sekali dalam dirinya lan tapong ibadah kaya apa kamalang tanpa ilmu baru kaya nek ana udan tapi ndogon bumi setan tandus tanah gersang padang pasir ndok padang pasir ana udan ya padha langsung mukul loe dan tanah ngeten iki mukul dan ora ana gunane label langsung ilang resep mula wong niku nek masalah nerima mau itu niku cara digambarno wali Ibrahim ibni Adham nih kalian, sing senengane dukir-dukir kuburan. Ana zaman riyen niku jenenge wali Ibrahim ibni Adham. Senengane dukir-dukir nduduki kuburan nih, dan duduki. Cipu ya bareng, cipu tengkorai. Anggo terkene, cipu tengkorai. Ko siji di cubes deh. Wabes kuping di tenggorak, kau kupingnya pol, kupingnya langsung bles langsung ambles, pol sebel kuping, kupingnya. Gue ada nanti gue, mau tuncang orang tuh balik nanti, tuncang orang. Mau cara nih carane wali preminya aja, gue jual cara uang sender dan nanti. Terus, ngoten malah duduk nih, kalau dicubres nih, cubres orang mempan, orang sekelebu, ini gue tuncang orang tuh. Tuncana, orang balik di balik nene. Terus dibuat tengkorak, dibuat duduk nene. Kalau ada tengkorak, cubles, beles. Tapi orang tekan tembus. Ini dibendam nene. Jadi cubles, des, ya kelebu. Tapi orang tembus. Orang tembus yang sebelah. Ini dibendam nene. Kubur nene. Ditakoni. Bah, jadi ini aku pripun dah. Kok bisa ngedui kubur ya tengkorak ya jangan cubles sih ada yang ke gue ada yang buat pendam neng itu maksudnya pripun ini lah yang pertama mau ada yang tak cubles ya tak cubles itu tembus beles langsung tembus kupingnya sing tengen pun kuping iwo niku ku ngene wong iki ku model ngene iki nek entuk dikandani entuk kandhen apik iku yo durung ana tapi mlebu kuping tengen metu kuping iwo mergo tembus iki bungan tuwa ya tak gua ora tak kubur neh lha sing nomor loro mbah iku mau cobles deh orang lo bubles
sing nomor loro iki mau iki tak jubles nang kupinge ra iso mlebu blas. Iki yo malah tambah parah, ra gelem ngrungokno pitutur blas. Yo encen tak gue lah apa tak bendene. Sing nomor telu ya, sing nomor telu tak jubles kok mlebu tapi ora tembus lek iku lho. Iku gelem ngrungokno pitutur terus dilebokno nang ati dilakoni. Ya tak bendene ra nang. Ali Ibrahim bin Adam ku sanepone ngoten. Lah kula jenengan iki kan ora bu sinten ya rasane-rasane dhewe ra usah ngarani awake dhewe diarani dhewe-dhewe. Ya moga-moga termasuk sing nomor telu kira. Dados isane dialing-alingi nyerak ning pangeran kebuka alam malakut kebuka barang gaib. Barang gaib iki sing tumuju Gusti Allah ora bungsu setan ya ana wong muni roh setan roh jin muni perak ning Gusti Allah. Hayatan waduh banget malah. Dadi wong makrifat iku ora kok roh jin setan niku mboten. Satri sing gedhe. Niku wong sing sing gedhe gumun urusan. Wah, kok nyawas ini nih kok. Halah, matur gedhe. Saya iso dina apa? Saya iso dina setu apa iso gedhe. Ampun gumun nek salah ngono. Tapi kelakuane wong iki cara ibadahe delok salate. Lah salate ngono kok. Ora atep secara terukune. Kula dhewe niku nek anu kadang nate ngertos yen ora rasa tak jelas. Termasuk wong ya diundang-undang ngaji yo mau bali. Kula nek delok pas dalan ngomong salat sholat sunnah ini ku mungkin alam ya kulon jenengan sholat sunnah lek langsung tanpa ono durung nganti pomo rukuk iku durung nganti rukuk iki tidak durung nganti tidak wis langsung kaya langsung balik ra ono tumaknina dene iki ngeten iki ya prei kula ya sang ngoten sini kok sampean delok dadi ora usah gumun nek perkara masalah gedhe utawa wonge mandi dungane apa nambani cespleng tapi urusan ngibadahi kedeteran itu ampun gumun. Jadi ngoten siji suluh utama elane panganan niku iso ndadekno napa niki adohe saka Gusti Allah terus nglarakno makhluk wa qala aidan lan dawuh sapa sesahal dawuh ngoten usuluna utawi piro-piro pokoke lumaku marang Gusti Allah pokoke tarekoh dalan tumuju marang Gusti Allah nanan iki maksudnya termasuk ahli tarekoh usuluna utawi piro-piro pokoke kita ahli tarekoh iku sabatun iku ora itu tujuh nek kepengin iki pokok minangka pokok iki harus dikerjakan. Satu atamasuk di kitabillah. Siji atamasuk cecekelan berpedoman nyekeli kenceng di kitabillah taala kelawan gawe Allah taala. Atamasuk niku nyekel sing kenceng. Nyekel kenceng karo kitabe Allah iku maksude aturane dicekel kenceng. Ora kok kita pe Quran kok wakal ngono ku macem niku badan dicekel isine dicekel sing tenanan dadi upama iku kira ana wong kok ene ngoten iki kaya bae man 100.000 100.000 nek minangka riswa ya aja riswa ngatas iki suap ngono iku ya karo bae man ah kok bae man. Jadi kan mikirin bagaimana ya untuk bagaimana. Nah mikirin halal haram ini buat. Iku larangan komo. Taat tamasuk di kitabillah. Cekelo kenceng kelawan isine Al-Quran. Wal ibtida'u nomor loro mengikuti atau manut bisayyidina Rasulillah lawan Gusti kita rupane Rasulillah Rasulullah anut tindaklah baik kanjeng Kanjeng Nabi apa dawuh Kanjeng Nabi dinot
gini dengan nganut ngoten niku dadi nek lakon napa niat nganut perintah Kanjeng Nabi niat nganut perintah Allah taala niku dengan untuk ganjaran niat ya untuk ganjaran dhewe nglakoni penggaweane untuk ganjaran dhewe padan carane dene mangke nek jenengan ngoten niku thariqah Muhammadiyah apa contohe ngeten ana Kanjeng Nabi dawuh min husni islamil ma'ri tarkuhu ma la yani termasuk bagusnya islami wong suci ku ninggal perkara sing ora medhai lha ngene iki njenengan amalmu sesuai njenengan tujuane anut dawuhe Kanjeng Nabi iki jenenge thariqah Muhammadiyah kuwi iso njenengan iki iso dipernama dening Gusti Allah. Terus engkang kaping tiga dasar dari thariqah, dasar dari pada mendekat kepada Allah wa aklul halal panganane sing halal. Terus engkang sekawan wajitina gunul ma'asi lan ngedoi piro-piro kemaksiatan maksiat dohir maksiat gautani awal. Nanti gue tanya awak ini kan ngertas maksiati dewi-dewi gila tangan, ripat, lesan, maksiati hati. Niki, maksiat dohir adalah maksiat batin. Bahkan nih maksiat batin ini sing lebih bahaya. Maksiat batin kok kaya penyakit hati ini kok jadi resiki. Mulai dengki, iri dengki, takabur, sombong, kalian-liane, namimah, itib, guruan, orang kena dipercaya. Dilangi. Rajeng buat taubat lan taubat sing nomor 5 kudune taubat. Kaya dhek pengenane mboten jelasno urusan taubat atau sine pembahasan pertama nika kira. Syarat-syarat taubat. Sing nomor 6 wa ada ul hukuk lan nekane pira-pira hak. Hak nekane pira-pira hak. Contone ngeten. Kowe nek pun gak kula jenengan iki minangka kawula ya. Niku kudu nekake hak seorang kawula yaiku hak Gusti Allah. Jenengan sing menangka wajib. Nek jenengan duweni bojo ya hak bojomu wajib ring kowe. Iku ditekani hak-hak niku hak adami wa hak Allah. Hak adami dan hak Allah. Terus selanjutnya yang kagak apa itu wakaful ada lanyegah melarak. Lanyegah melarak orang itu terbagi menjadi dua. Wes pituran itu mau pasrah. Anut kitab, anut nyekeli Al-Quran, anut Kanjeng Nabi, mangan halal, ngedoi maksiat, taubat, terus tetapi hak-haknya terus ninggal ngelarak ake lah ninggal ngelarak ake dewi ki ada dua macam ingkang satu ahaduhuma kafu azal jawareh azohiro mau menggulat jelas no nyegah ngelarak noni piro-piro gauto sing dohir maksud sing dohir lalu mau tangane cenggiling mau lesane landep lesan di landep ya landep ya ini kolongane gatel kuping nih jadi wow kan gatel kuping atos sama nih ada lisannya juga orang atos omati keperuk ya nyonyar fani hima kabul kol timbul masalah nih kukulo gak tinggal pun kukul banyak semoga kukulo jenengan bermasyarakat-syarakat mungkin bagi bahasa kulalangkan jenengan dibantahkan diri Allah subhanahu wa ta'ala Nabi kandung berkah Bismillahirrahmanirrahim Allahumma laka suntu wa bika amantu wa ala rizabika aftartu dahagat zumahu wa btanatil amrubu insya'ala Allah dirahmatika ya arhamar rahimin monggo ipun sekecakaken anggenipun buka saking kawula wonten kesananipun saking arama bagi mawon kawula nyuwun agunging pangapunten badhe dawuh ya kumina kore den mustaqim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tek saya maju ya Pak. Dal niki lho anu nggih. Kok saya maju. Saya maju, saya mundur sih, mundur.
Nggih. Monggo Pak Rahim. Aku ngerti asli wudu kemeter kan. Asli nih tapi. Jenam gak kes mantang ya. Iya urung gue ya bos. Urung kalong deh ya. Asli. Ya asli ya. Lalu Pak Rahim. Pak Rahim. Gerah. Semak biar. Teger nih ngano. Nalboya. Ini terawih nalboya. Tuh itu apa? Nek esnya di anu es rodok itu rasanya rodok aku disek anu es ini gue rasanya berang gue tak penak itu selinu rodok es itu dengan kudu terus ya ini semennya gak cukup tak ceret main anu itu faktor umur ya faktor umur kayak tuanya tua.